kaget aku. Hei, ayo. Hei. Dali duli dali duli dali duli dali duli. Ya. Ya. Dinaming wong manis nalikane sepisan ketemu. Ana Kawan-kawan angel dilalekne. Bengawan solo ada wong Ya amit-amit. ora bakal lali. Iki dah keluarga liyane barang kok ora rampung-rampung. Kaya ngenteni tekamu. donawe sapa Muga Gusti tansah dadi srana usadala raas mara. Mbah Kakung ya gaul Gaul. Nah, anting-antinge pirang-pirang lho. Anting-antinge ya kacamotane ya rangwati. Rangwati sulap ya Kung. Heeh. Akike iku ya larang. Akeke ya larang wis papat. Niki mau saking keluarga pundi niki mau? RGJ. RGJ. kanca kanca goes. Wes. Nah, Padha kowe mau numpak pit ngono kae lho. Iya. Cing. Pokoknya sehat sedanten. Amin. Amin. Masukin. Aku Nyuwun kawigatosan nganteni keluarga Ageng Mbah Yoto Mbah Harjo kasuwun foto kaliyan putra pemanten. ning janji Keluarga Ageng janjimu. Mbah Harjo saha si Mbah Yoto. Nyanyi barang kuwi lho. Kan Bangun ini kan nyanyian tidur anak terus. kecil. Lah iya kok bangun Masya Allah, bocah kok imute ngene. Wis tetak le. dereng. Ajeng jenengan tetaki napa pripun? Ora ya rung tetak ki nonton ngono lho mesti jek imut kae ya. Ya Allah bocah kok Lah ya imut. nonton gone anakmu dhewe ya nyapa. Iso nonton gone. Jadi Iki bocah kok imut. iki asline nek karo kowe iki penasaran. Penasarane apa? Penasarane nek nggone anake kan gagah gede dhuwur. Ah. Anake Dona. Ya. Nek nggone jenengan kan wonge cilik ngono kuwi padha apa ora ngono lho. Ya. Ya beda. Tobi jijal. Nanti nonton ya beda. Sampeyan padha ya bingung. Iki nyucukke caos panglipur jumbo swasana siang Nggih. kalenggahan. Nggih. Ki manut. Iki serawe ya Mas. Ya seragenan. Ninggal katresnan. Oh ninggal katresnan. Mau jare lara asmara. Oh ya lara asmara sak-sake manut wae. Sak ora-orane to, Cak. Jenenge iki wong bebojonane nek cara-carane kan ya aku mau rak gendong kowe, umpama kowe gendong padha ngene iki ngono pi. Lho, ngene iki lho. Alah padune modus ya. Modus. Ora masalah modus. Masya Allah. Golek kesempatan we. Ora. Kene gendong ibu ya Allah, aku pengen gendong lho. He. Kowe iki apa arep mbok susoni mau piye masaku kok. Lah iki bocah gemeske lho Mas. Itu ojak mulih tak jak mulih. Iso golek duit. Apa ngene wae le? Oh, nggo trambel ya oleh. Foto keluarga. Nah. Keluarga Yes. besar Dakir. Dakir man. Yeah. Sesuk ame tak pakaryake ya Yes. bengi tak susoni awan tak kon golek duit. Pokoke iki keluarga besar saking Bapak Dakirman. Nah, Tuyul maksudnya. foto sinarengan. Yo, pro konco Ayo. karo Oh, nyanyi. siap. Loro asmara katur monggo Lara bro kanca. asmara. D.
KR. Putra. Masukin. Masuk iya. Aku